sing moko do. Yo kene kowe teko ning papan kene. Kanti kowe nyenes karo aku. Kowe pamer. Nanging babar pisan orang gumun marang kabisan. Ing ujub mamerake marang kabisan nutupeh kowe wis sinau ing sawiring rek. Aji Jaya Kawijayan guna kasantikan. Nanging satenane babar pisan aku orang gumun marang. Dadi cetane tekamu ning papan kene kowe kepengin jajal. Yen pancen pindene kabisan pengin nyoba barang kabisanmu. Hei, menungso sing ngrodhong. Apa kowe durung ngerti? Kondange Maeso Cempaka. Maeso Cempaka salah satu pendekar Kali Brantas. Sing wis kondang karo kok. Yo kene ketekan ning papan kene. Kowe wani nantang karo Maeso Cempaka. Pengin nyuwuhake sarta mbuktekake marang kawentaring jenengmu. Yen pancen kowe ngono ditemtokke ning papan iki. Kowe apa aku sing tepani pat? Eman kalamun tong gunakake adu atau sing balung kandeling kulit. Yen pancen kowe pamer marang kabisanmu. Duwe jimat kemat aji Jaya Kawijayan. Aku pengen nyoba marang kabisanmu. Cetoke menungso sing nyidam terbelok. Yen pancen kowe ngono perjalananmu bakal tak wujud. Jeblak ke dadamu tanpa nono aji Jaya Kawijayan. Aji tapak piso giat. Ajimu tapak piso. Olo, yo, lagi sepisan iki, aku ngeranggulangi menungso, sing kowe nadai aji tapak piso, nanging, ora mung tapak piso, aji. Ping kaping pindho, mbok menawa iki kowe mecah marang gagak. Pamungkas panglebur jiwa mbok menawa kanthi aji kuwi mau kowe bakal tumpak ning papan. Aji pamungkas panglebur jiwa hias. Kabisanmu dimen sanen pawongan nyawang lawan kowe padha miris ngadepi lawan menungso sing mau kodong yo. Aku ngaku kalah karo kowe. Kalau mento aku menggotok pateni aku bakal lilo. Aku ikhlas nanging sak durunge aku mati saka tanganmu siji penjalukku karo kowe. Apa penjalukmu? Kelemu kowe mbuka krodhongmu. Sopo sak tenane kowe? Watak ing satriya. Sawangen satenane aku. Bapak! Bapak! Nganti deg-degan sak jroning ngatiku ya, Pak. Yo. Maeso Cempaka. Wiwit kowe sinau sawiring reh. Wiwitan nganti pungkasan. Nganti aku gumunyu kelawan kowe. Tenane rumangsa bombong rasane bapak Maeso Cempaka.
Piye to, Pak? Kok nganti bapak iki njajal karo aku sak tenane apa to sing dikarepake karo bapak? Sing dak karepake aku Darbi anak lanang kaya dining kowe. Yen wis buntas gur mungang sukawro. Sinau sing sawiring reh. Teges kowe ra gampang diino dening liyan. Ngono. Nanging sakwise bapak mangerteni marang kabisanku, apa bapak wis lumangsa seneng atine? Gene ora. Matur nuwun bapak. Mergo nganti aku bisa sing kaya ngene iki, mergo kabeh kuwi saka panggulune bapak. Umpama milasana kelawan kowe tinemu kaponcok ing Pancabaya nggonmu ngecakake aji Jaya Kawijayan guna kasantikan isih ana kang tumangsa. Tegese kowe yen wanci ngecakake aji kang kaya ngono nggunakake saka mata batin ning sing neng apa sing dok karepake bakal bisa kelakon maksud bapak. Dadi saka rumangsane bapak nggonku ngecakake aji kuwi mau durung ning lan neng. Teges ajimu durung sampurna. Pak, tiwas kebenaran bapak temoko ning papan kene. Apa to sebabe saben-saben aku ngecakake aji ora bisa ning lan neng? Mergo kabeh kuwi mau ana rasa sing ganjel sakjroning atiku, Pak. Yen kaya ngono ora mokal kalemen to isih ganggu gawe nggonmu ngecakake marang aji Maisa Sengkoko. Apa ganjelane atimu? Pak, aku tak kondo bloko karo sampeyan yo, Pak. Wiwit cilik nganti gedheku sakmene. Aku iki ora tau nate ngerti marang rupane ibuku sing wis nglairake karo aku. Dur sak tenane aku iki duweni ibu apa tuh ora to, Pak? Mergo saben-saben aku dolan, aku tansah dicecengeh marang kanca-kancaku. Kae lho Maeso Cempoko. Bocah ora duwe ibu, kaya ngono kandhane kanca-kancaku, Pak. Maeso Cempoko. Sawise kowe dewasa nyuwun pirsa, sapa tenane ibumu kaya-kaya aku ora bisa kumecap. Wiwit isih punang jaban nganti kowe tak golowentah iki dewasa. Tenane kowe tak gegulang sawiring reh iki yen wis kowe buntas. Teges aku duwe jago, Maeso Cempoko. Kowe ora anake wong pidak pejaraan. Satenane kowe isih anake Rembesing Madu, Daeng Kesuma. Kowe darahe wong ngawir ya, Maeso Cempoko. Dadi bapak iki dudu wong sing pidak pejaraan ora. Nanging bapak iki salah sawijining menungso sing duweni kaluwihan. Iya. Duweni palubuhan. Bener, bener. Pak, yen to nganti bapak iki jarang-jarang urip ana ing tengah alas. Jur satrane ana kedadian apa, Pak? Niatku kowe nganti tak jak ana ing tengah alas iki mung butuhake ponang jabang iki bisa selamat. Yen bisa nganti dewasa, yen wis dewasa, ing kene bisa malesake marang wirane wong tuamu. Nanti bapak kedarang-darang urip ana satengahing alas iki mergo karena bapak digawe wirang dening iya. Aja lara atimu kowe tak cuplekake laton sithik ya Maeso Cempoko. Nalika perang gedhe ing Singosari, wong tumapel pengin ngrubuhake ing Singosari nganti saka tumindak etoh pati sing cuman roko. Wani merwoso kelawan ibumu nalika kowe sing wujud ponang jabang. Kowe nganti tak gawa kang baku bisa selamat bisa dewasa kaya dening kowe. Ibumu jenenge Prasanti. Saikang garwe pangoso ing Singosari nalika semono. Pamanmu Anusapati kaporo saiki temekaning pati palungguhan ing Singosari dijeki dening Tohjaya Maeso Cempoko. Dadi nganti bapak kedarang-darang kuwi pe nelongso batine bapak. Iya, iki mergo saka tumindake Tohjaya lan Tohpati. Bener, bener. Bapak, jeneng aku iki anak lanang. Kaya ana tetembungan anak lanang kudu bisa mikul dhuwur lan mendem jero marang jenenge wong tuwa.
Reneng bapak iku wis digawe wirang dening liyan saka kartu. Aku kepengin marasake sosoringe bapak. Mula wiwit dina iki tak jangkai terus dhewe Pak Dono. Kang kaya ngono kaya dilolosi Bayu Anggaku Maiso Cempaka. Nanging aja gampang kowe jumangkah njur grusa-grusu mengko tundone bakal kesuru. Apa bapak ora percaya marang kabisanku saiki, Pak? Ora teges aku ngino marang kabisanmu ngukur marang kekuatanmu ora. Sedeng bapak wis kondang kawentar nalika semono. Ora kuwowo nandingi lawan toh pati saandane toh jaya sak kawulane ewa semono nganti uripku kedalang-dalang. Mula kowe bisa klakon malesake marang wirange bapak yen kowe bisa nyidro Kiai Gandring marang sapa kang kecondhokan Kiai Gandring ing besoke klakon munggah ana trundakaning kawerian lho. Aku bisa males sosro wirange bapak yen to aku kecondhokan Kiai Gandring. Jur saiki Kiai Gandring ngono ngendi, Pak? Yen kaya ngono saiki wis cumuju kok ning gedhong pusaka iki, Mas. Sing dilenggahi dening Mbah Joy. Yen pancen kaya ngono aku njur pamit tak colonge Kiai Gandring, Pak. Kaya-kaya sumendal rasane atiku sawise maiso cepoko dewasa. Duwe niat kepengin balesake marang wong tuane. Yo, arep kok kaya ngopo ra negakake marang lakumu tak lapati le. Thank you.
aku duwe niat elek dadi rasidho nggo gandol gulum. Loh, iya. Lah nek mbok tutuki nganggo iku gak marem tak wepruke nganggo iki gentangi. Maksude iki nganggo musik ngene lho. Musik. Musik carane. Ngrondo kok malah nggawa gantol yo mung gantol apa kowe iku seneng am kok malah neko-neko. Lah nek aku apa nggawa tontongan kowe nggawa apa ta apa dari ana. Sementing santuke ngono lho. Nah, ben ketok gambyak ben ketok rame. Kae nek ulan poso tongklek-tongklek kok rame. Apa meneh iki ngamakno desane ben rejo. Dadi sing arep duwe niat-niat elek, tundane riat nyolong, niat apa iki ora sida perkara ana rame-rame. Iku lha apa to kowe iki to? Golek inggonku ilang e. Golek apa? Inggonku. Lah kae njaluk-njaluk e kok dak yo iso. Njaluk neh dak dipek bakul es tong-tong mang piye yo? Ini gini mas. Kalau aduh tuh, aku apa? Jadi pen kita gambar nol loh mas. Nego. Nenek aku nggak wa kentongan nih kini tuh ayo beda beda, no. Iya. Apa ya? SS. Nek tontongan kae nuthuke yo ngene iki. Kowe terus. Ya, angger aku. Oke, udang burung. Angko iki angger kentongane wis tak. Tung. Sapa sing ape melu iki? Alah, yo. Eh, sing melu. Alah yo kowe ku. Ben to aja mikir sing mbok tutuk. Ngono iso senengam urung aku yo. Jajali, maksude ku aku sik ora gek kowe ngono. Tenan. Ngono yo pas. Yo. Eling-eling lho ya. Oke. Angger aku. Eling ah. Angger. Ra. Pas mau dipasno lho ya. Iya. Mulai. Tung. Iku cocok. Ngono. Dalem goblok. Nah wis aku. Tung. Ini dong terus ditutup kowe. Maksudnya gongem tok sing ditutup, kok malah aku mbok tutup. Iki tok. Heeh. Urung aja. Alah goblok. Nganggo irama kesuwen ora ndadekenan. Goblok kemu. Dipadakno. Alah goblok. Nutuke iki aja cepet-cepet. Lan nutuke arang-arang niku dadi warai le mulane kudu sinau bareng-bareng eling-eling aja kerep-kerep nutuke arang-arang Rembuk rondo nyok rondo iya rondo kampung ngerti mah po rondo bener ya bisnis rondo seneng kamu rondo kampung itu tegese ngajak ngamak no di sana bareng bareng nu lo ayo di balik nih nudo es yang penak naik ke penak ngolang ngguir mau lakuin pokoknya Thank you.
kowe iku? Asul oleh. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Kowe iku pancen wong iki nek ora tau rondo pancen yo angel yo. Iki mang critane nak ngene ya. Ana dagelan dandan. Ana dagelan dandan bareng Pak Mogol teko. Ana wong nganggo klambi abang batik mau sapa wonge ndik mau tekel mau sapa wonge iki. Iki apa wonge? Iki sapa lagi Pak? Sapa iku? Ya, Pak Karimoto. Lah, alah sing cerak ra dungu aku sing kadoane dungu. Lah ya panjenenganipun Bapak Karimoto. Karimoto piye wong dase ya ijeh ngono. Sapa lah jenenge lah? Dungu kowe. Aku kok kene dungu. Sapa cahe? Darwati. Aduh. Karyoto. Pak Karyoto. Bapak Karyoto sing jaluk. Lah sing dijaluk iya aku iki ra mudeng. Moro-moro besinak-besine pas aku lape panjer. Terus nyedaki Mas Mogol. Pak Karyoto panjer ame nanggap toprak di duwe gawe apa? Lho, iki piye kowe iki? Masuk ape sunat neh? Sapa? Wong anake yo cilik. Maksudku iki aku ora mudeng ora ngerti ngono lho. Dengene wong urung kenal iki piye? Moro-moro Mas Mogol teko langsung dicedhaki. Ora ngerti nek jebule njaluk gendeng ngene. Lah wong sing dijaluki iki Mas Mogol. Lah terus? Lho kok terus awak dhewe sing lakoni iki lho maksude iki piye? Lah kowe ku yo ngono mang dak ngomong. Ngomong sapa? Ngomong iku nek mang nek ijeh yo dingengehi. Ngene ngunakno Mogol? Piye? Gol tanggung jawab apa orang ngene iki? Apa kentongan karo gom tak dol ngono? Ngedol kentongan karo iki lah apa? Nek iki ngono penak. Lah apa? Iku asale kok apa? Apa pring ngono rek? Pring kang kena dijangan. Ada kena dijangan. Iku jangan pring. Ono kok jangan pring? Sing ijene mejene apa? Jangan bung. Moh. Lah apa? Gak dipenjara. Ada dipenjara. Ada jangan bung iku. Lah iya nek pring 6 iku jenenge bung. Gak. Apa? Pring 6 ya 6 pe pring, ono pring 6 tek bung. Nek wong ngene, halo bung, niku bung. Kaya iku lho, bung nganten. Ono tek nganten diceluk bung. Lah nek duwe anak dak iso. Apa? Anu carang. Monggo sane kene kok seneng. Engko pokoke iki pertanggung jawabane Mas Mogol. Engko nek gak iso, heeh. Mangono sawerane ora? Lho, 3 mang are. Trek. Teruntung apa nih terko? Ya, mobil? Hah? Mobil lo. Sepeda motor? Rokok telung ler. Heh! Rokok telung ler jalu aneh. Rokok iso cilik ngono. Piye? Kandhane ora percaya. Masuk cuwili. Rokok cuwili, cilik cuwili pol pokoke. Kena wong larane sungkring ngono re. Iku rokok apa? Rokok dom. Wong dome kok ana rokoke ya ora enak. Lho, ora percaya aku sing adahe abang iku lho. Iku jengene rokok jarum. Lah iya, jarum iku lah basa Indonesia. Basa Jawane apa? Dom. Lah iya, berarti rokoke rokok dom. Ge nambah mut. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, bapak khususe nek ajeng ngerokok ampun ngerokok liya-liya nggih. Ngerokoke ngemut dom. Ben blidoh cangkemen umpamane rokok kok mbok kon ngemut dom. Lah nek rokok jarum 76 terus basa Jawane apa? Dom 76. Walalah. Monggo kula aturi ngudut dom 76. Cangkeme tak ngrumpel. Wong rokok ya rokok ora dijawakno. Sing dikeki saweran iki Mogol. Heeh. Engko rondo kampung aturi rondo kampung kei karo Mogol. Iya ngono nek wong e ra gelem heeh sawerane siap para siap dire. Siap mripatem loro iku lah apa kowe iku umume wong suluh-suluh iku dak mlampune ning ngarep ya. Iki teh ana raine disuluhi dhewe. Goblok, kowe iku lho lah apa kowe iku? Kok ayo-ayo gen ya, Re? Oh. Carane yo ngene. D
Dikon rondo karo dulurku lanang yuk, wis cepak kabeh. Isah, rondo ya rondo. Lah iya. Iki nggo mbater. Lem nyenteri ku piye lem nyenteri? Nggo bater kan mbok sulah-sulah apa? Lah iya. Nyulah apa? Ya, bate apa dia on persiapane di wong rondo rak kudu nggawa baterai. Lah iya nggawa baterai jagane nek peteng-petengan. Lah iya. Berarti sing disulahi iki apa? Lho, lah sing tuku sapa? Maksudnya sing mbok nyulai-nyulai dalan ngono. Ya ora iso, wong sing tuku aku dhewe kok. Dadi tuku baterai ku. Ya ku yo goblok. Cetak baterai iki yo ora iku dhewe. Ya bener, sulai lah gen ngantek blidoh le. Gregetan aja. Kowe ku yo ngono. Wong anane tuku berarti nukokno awake. Lah iya. Contone kaya tuku klambi. Tuku klambi mesti dinggo awake. Tuku kathok. Sing dinggo kathokan yo awake. Lah iki tuku baterai kan bener nggo nyulai awake. Nek menawa awake do blidoh. Ya wes sesok-sesok dulur-dulur sesok nak tuku baterai ora usah nggo nyulai apa iki dalan sing peteng-peteng ya sulai raing dhewe ya. Wong koyo sok. Ayo ah. Maksude nek tuku baterai kuwi nggo nyulai dalan ora nggo heman. Dalan diusulai. Ya untal ae. Kok ngamuk? Ngamuk dikandani kok senengane ngamuk. Ayo ah. Maksude dalan disuloi kuwi ora perkara nggo eman dalane. Sampeyan nek mlaku nek ana teletok ben ora diaki greget tenan. Ya ngono perkara ngene kok do gregeten. Pateni kene. Nah, dipateni gak dihukum piye kowe engko? Mateni baterai nek dihukum. Masa gak dihukum? Ngene kono. Ayo ah. Nanti do gugahi wong wong. Guka yo guka iki mang bar tak rame-rame aku bar mubeng-mubeng nganggo alat ngene. Wong sampean. Lah kok sepi? Sepi wong sampean dijak mubeng kampung. Lah malah turu. Lah ancine wong kas keselen karipan yo cacap. Ora nggowo alate kabeh iki mau. Alate yo mau loro. Alat yo mau loronan yo alat loro blok kok. Alah yo ngene kok do ora iso. Yo. Ngene lho carane engko ditutuk. Iya wis serah nek iku dimet ya molo-molo. Ora ngono kowe kok ngamukan le, Ndok. Lah kowe ku ya ngono iki nek iki jengene alat iki ya mesti ditutuk. Lah iya. Isane muni ana alat dimot. Engko terus do nyanyi. Gak usah. Ngono. Nek wis muni alate do bengok-bengok. Wong kampung ben do teko kabeh rasa gugah. Saurunge nyanyi. Heeh. Do gugah-gugah. Gugah. Aku gugah wong wedok aku. Lho. Aku gugah sapa? Lho kan gugah mbuh sakarepe mah. Nek kono wedok ya kari sapa kowe? Aku wong lanang. Ya wis aku gugah banci. Ana piye? Lah kono wedok kowe lanang sapa sing tak gugah ra banci? Ngono. Iya. Oke. Aku apa gugah wong wedok aku? Iku wah ditukruk anu dicekel lah. Nah, ayo. Engko nyanyine ra ngono kae. Kan apa kentuti iki. Ya, nyanyi tenan lah. Wis apa eta? Sopo lewat tengah mulus iki ta? Apane ning kene kok gol apane gol. Sopo iki? Mbah. Eh. Ono baterai. Tak butuh. Hei, kowe yo bodoh. Wong aku kit mau ae sing wis uman ae aku meneng ae. Iki lha ape. Wong sing duwe meneng ae kok kowe malah ora butuh ngamuk-ngamuk. Aku sing kelangane santai wae kok. Lah nek enak mono. Lho, rasane swiswi gak suwedep. Sedep apa nih langune koyo ngene arek. Ora sedep ya diboi sasa ta moto. Titi harti tangiti. Engko. Urung. Oh, sing lanang sik lagi digugah karo sing wedok. Heeh. Iki piye la iki piye? Karo iku. Ya gendeng tenan ya, Gal. Ana apa? Masa contongan karo ngene dadi tutuk wong gerang-gerang.
Lho wong jenenge alat kanggo rondo kampung kuwi ya ngene iki. Iki upamane dinyanyekno sing nganggo selawatan ya apik. Nyanyine sing piye? Selawatullah salam apa? Nampani kenteng kon dhuwur iki. Hati-hati ya, Cung, nek ketibanan. Iku lho aku ngrasakno ta, Bang. Aku sing nyulih bagian nyulih dalan. Nek nek ana sing ana kae ya malah penane. Nane nane nana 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 nane nanu nu enana. Nana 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 nana. Nane. Ya apa ta? Lagu tek nunuke nana iku. Nane nane nana lho kok tekono terus ya? Ora ngomongin anak kok kok terus iku lho. Lah iya. Sing kalondor. Piye? Siji-siji raja pati ya Mas ya. Loro-loro omah kobong. Ya Mas ya. Telu-telu mangan bolu ping papat mangan kupat. Lima-lima di destumo. Aja ngamukan. Ngamukan piye? Are ora oleh ngamuk. Ana tek telu-telu roti bolu. Siji-siji raja pati. Ya raja. Loro-loro ana malih. Dentak tok gendeng tok deng tak deng deng tok deng deng tak deng tak deng deng tok deng tak deng tak deng alah pegele lah. Kowe penak nganggo alat. Kowe kok sing nyanyi. Aku sing nyanyi. Ya. Aku sing gu anu sing musik engko terus karo mlaku. Lah. Siji-siji raja pati ya Mas ya. Loro-loro ana maning ya Mas ya. Telu-telu omah kobong ping papate banjir bandang. Lima-lima maling kewan yo Mas yo. Enam-enam dikepruki yo Mas yo. Iku nopo? Cek iki nesu terus. Nesu terus. Cek iku nesu terus. Iki lho Pak Karyoto cek lho nesu terus. Mau gau. Kan ayo aku wayah sunat kadang disunatno. Aja lagu sing iku liyane. Sing iku lho Gol. Mikem cekel. Sing gepyar-gepyar ning prapatan Bugisan. Lah ya iku lah lagune. Gepyar-gepyar ning prapatan Setopan. Lho iki lho. Lah ya rupane abang lah. Iya. Setopan berarti. Setopan nang gerabang prei. Mulane diarani Setopan. Abang-abang tak kira Bugisan. Barang tak demek. But. Ngono rek. Gepyar-gepyar ning prapatan Setopan putih-putih ning kuburan. Aja muten-muten uang lah kowe lala. Iki liwat kuburan aja sembrono. Putih-putih ning kuburan apa? Iya juga lho aja kan. Ini aja sembrono lho gol iki gol. Maine iki ning kene nggone arek sembrono. Digenti ya putih-putih ning kuburan. Putih-putih ning kuburan gelungan ya. Ora ana gelungan kok putih iku. Putih-putih ning kuburan, pocongan lho ya malah tau nekno. Nek pocongan kan kecilien wong iku rambuté akeh langsung digelung ae. Ora nek putih-putih ning kuburan kuwi pocongan. Sesuk-sesuk lu liwat kuburan kula ngono lho kan. Kuburan di. Rono liwat duni lho kan, kuburan duni. Metung blao. Alah malah ning iki kumberan iku malah pinggir dalan are. Kidul anu kulon dalan iku ya kowe kepengin gak ngliwati kuburan metu ndi? Iku ratan gedhe mubeng desa iki tok terus ae. Kok gak ngliwati kuburan blas ya. Kowe upek-upekan ning kene tok. Nek ya kudune ngono. Abang-abang ning prapatan Setopan putih-putih ning kuburan pocongan. Nah lah. Gandul-gandul ra katokan. Iku seneng aku. Aku seneng iku. Iku
Ya Allah. Ada seneng iku apa? Kejene sepira, Gol? Alah. Apa? Pikiran kok ngeres. Lah iya. Gandul-gandul ora katokan iku macam apa? Jai? Apa, Jae? Alah. Apa, Ndar? Yo, Gol. Aku iso aku. Cah iku sing pikire ngeres. Pikirane ngeres. Nek pikiran ngeres kudune diapakno, Ndar? Yo diresiki. Carane? Nek wangel diresiki ya ngombe rinso. Lah terus? Terus sirahe didengekno, banyu sak gelas rinso saja. Terus diopyok-opyok ngene. Nek kurang resik nguntal sikat kumban. Iku engko dadi pocongan. Ing papate galak kene. Lah apa do wedi? Engko nek ana tenan. Ora. Undul-undul. Abang-abang ning prapatan. Setopan. Putih-putih nang kuburan. Pocongan. Gandul-gandul raka doan. Iku mono yo kok kebangetan meneh lah kok raka doan meneh. Emang mbok ning ndi lah, Gol? Alayo yo. Umono yo kentong. Iku alah kagete cumpleng kupinge jaluk dikapakne ya ndang digawa ditambake ditambakno ning ulakan ya Mas ya nek ngulakan wis tutup ya Mas ya ayo digrojok nganggo sirup. Nek menopo neng jero ono tawon duwe entop dawane lah cenat cenit neng jero kuping apa iku jaluk edi sokro epring. Nek mbok sokro epring laru terus jengking jengking nah nek jengking kakak no kucing lho iki lho ape do teko ngendi teko wuwung. Wong kok senengane? Lah iya. Wong kabeh rondo iku nek mubeng desa. Nah, iki mang wis mubeng desa, gandeng wis teko desa. Ya padha nggugah. Aku nggugah Kang Darman. Ayo Kang Darman ndang tangi. Aku nggugah mboke sikit. Ndang tangi. Darman nek wis tangi, mboke sikit tangi terus. Teruslah apa? Gawe adik. aja ngono nggugah-nggugah sing tenane ngono, Go. Oh, carane nggugah ra ngono. Lah piye carane nggugah? Pak, monggo tangi pamane Pak Sudi monggo tangi. Pak Di monggo tangi. Ya, Bapak. Iki Bapak ngene Wira. Bapak Wira. Ye. Wir. Bapak Wiraus. Pak Wir. Raus tangi nduk. Sopo iku? Pak Wiraus. Wiraus. Lah yo Pak Wiraus. Pak Wir. Wiraus. Wiraus. Enak digodhok kuwi iku. Iwarus. Pak Iwarus. Iwarus nek diwalik kok ngarep dadine Surawi. Lho tak ade jajan Iwarus nek diwalik dadine Surawi. Suwari. Iwarus kok Wirah. Lah yo Iwarus. Bapak Surawi, Pak Surawi. Pak Su Rawi tangi. Biasane nek ngundang ya ngguri pamane Kang Sudi ngono kuwi dijeng wedok ya diundang Bu apa sing ngguri. Bu. Budek. Aku mbok marahi elik. Sudi. Kang Sudi. Nah, sing wedok. Sing wedok ya sapa, Gol? Ya Budi. Budi. Di Buti, Buti ibune Buti, ibu di Buti. Wong kok senengane. Kang Sudi iku pokoke muga-muga kabeh wis do aman. Ora usah dirondolah. Lah. Kondisi desa aman. Jelas aman. Nek wong jelas aman. Akeh amane, wong kepalane malinge wis kecekel kok. Sapa? Mungkin. Sapa re? Sapa kowe? Kepala maling kok. Sapa? Wis kecekel kok.
Sopo? Kepalane maling. Wong ning kene tapi. Heeh. Wis ning kene. Wis. Malinge ya ora ngarah wani wong ketuane ning kene kok. Sopo maling kok ora wani men? Mene ketuane sopo? Magal. Aku gak ngarani lho kowe muni dhewe lho ya. Sopo ketuane? Ketua maling sopo? Lho sing roh ya sopo? Lah iya dik takok. Lah ki mang kodhe. Lah sing dimaliki sopo? Mbah. Lah sapa malinge mang dak takok isik kowe me maling nomer sapa terus lagi dicekel. Ana maling kok mbok umbar nyolong ya bahaya. Wong ketuane. Maling ditakoki mosok ngaku. Ngaku ah. Nek ora percaya jajali kowe maling kok tak takoki. Ora ngaku. Carane maling piye carane? Kowe sapa? Heh, carane maling iki piye? Goblok maling kok gak roh carane. Oh alah lele mulane sekolah ha. Carane maling iki lho piye? Sekolah iki lho ana tulisane STM. Maksude sekolah teknik maling. Maling kok carane umpamane sing di omah. Umpamane ngene. Delung. Nek mlaku jinjit sebabe ben ora ketara. Ngono. Berarti aku sing ning omah. Terus tak takoni. Iya. Lha apa mlaku kok jinjit-jinjit iku? Ape maling. Heh? Ape maling. Piye? Ape maling. Kuwi ape maling? Gawean maling kok lakoni. Maling. Ayo. Bentuk cah iki. Kenapa? Goblok kowe nek dibacok malinge modiar. Gak kena ape baca-baca no. Wong maling kok. Sik malah mbok ajar. Carane iku nek nakoki maling ngene, kowe iki yo. Bocah iki bento yo. Iya wong maling kok diajar. Nyolonge urung kowe dera dihukum. Lah carane nek keretine ana maling dikapakno. Dumbarno ben nyolong sik diintik. Eng ngono. Engko nek wis entuk barang lah gak dicekel kanggo barang syuting ngono lho. Barang bukti. Barang bukti. Iki sapa maneh barang bukti. Ah, ndan. Ora ngono sendur nek mragakno maling kok pinter ya. Jajal carane piye? Unine kan ngono. Maling urung nyolong kok diajar. Mragakno maling pinter ki otomatis. Berarti dia ketua maling. Ketoi. Lah iya. Pak RT RW Bayan kami tua Klumbukno. Lah iya. Nah, polisi lah tekakno sa. Polisi. Ngono. Iya piye? Ya udah. Apa? Kok tekan dulu? Ini kan latihan. Praktek. Gimana latihan-latihan maling ini? Kok malah nyeluk polisi bareng lah. Umpama kowe maling. Maling carane ngadili maling iki lho. Maling urung nyolong kok digeblok. Iya. Carane nek nyolong. Sapa iki? Maling, Pak. Apa maling Roti? Nomai mogol. Mogol sugih apa melarat? Melarat. Lho melarat to mbok malingi lho. Lho bojone mbok malingi apa? Bojone ayu. Meteng tuwa. Gene malah genah kaya numpak jukung. Maksud tem piye? Lho, sing takok iki mang sapa? Mogol? Lho, kok takoki ayo dijawab terus. Niku meneng ae. Ngene kok ya kandha sugih. Ngono. Sopo iki? Lho karo kancane dhewe lali. Alah arek kowe dadi maling. Iya lali aku. STM. Sekolah Teknik Maling. Sopo iki? Maling. Apa maling nanti? Nomae mogol. Mogol sugih apa melarat? Sugih. Sugih? Heeh. Aku kok ora mbok jak. Lah engko ora gelem ngomong kok. Niku aku tak melu. Lho pendaftarane iku 10.000. Engko nek wis ora aku ora ngono wong ana malih kok pendaftaran iki lho jajal. Lah gek tumon. Apa? Kowe kan mogol. Sing diapi maling iki sapa, Mang? Mogol. Lah iya, masa wong sing di omah malah ape melu. Goblok ketara nek goblok. Yo kowe dihukum nek ngono. Ora iso. Ngejak maling sing di omah luweh aman. Aman. Kok iso aman? Lho tek aman cara ana polisi. Kowe maling nang sapa mogol? Lah kok maling karo mogol? Lah iki aku ngejak wonge dhewe. Ndak aman. Aman. Yo kowe sing dihukum. Yo ora iso dihukum kene yo malah dihukum. Yo gol, melok ngedol kok kowe. Ora buta. Ora. Wong gawe teknik kok ngono. Pancen aku yakin nek nunggu wong tetep aman. Aman. Iki ora ngono jane Kang Surawi digawe apa to?
mantu. Jadi mantono sapa? Anake. Mosok mbae. Ya sepurane wong awan mau kok gak ngerti. Sing wedok sapa to jenenge? Sing wedok Harti. Sarina. Tina. Harti teh, Mbak Tina. Harti Mbak Yune. Lah ya Harti Sune melu kari dadi Suharti. Ngono lah. Aku apal sak deretan omah iki. Lah kok apal lho? Suharti, Lastri. Dulure kabeh ya. Terus Sunarti, wong sing rada gedhi mau. Gedhi-gedhi kabeh, ogol sing cilik ya Surawitok iki lho. Ketok medhekel. Iya piye? Wonge cilik-cilik kabeh kok gedhi. Iki duwe gawe mantu. Mantu sing dimantokno putrane. Putrane. Wedok nek ora salah. Wis nek sida. Lho kok nek sida? Lah sing wedok kene. Nek kepen ora ngantene sing kakung. Adono. Nah, kae kae dadal. Endi? Adono. Ora aja kowe lah apa mungkin gawan serah kok iso. Ngono adono. Kowe sing didono kok aku. Wong ngantene ora kowe girap-girap malan. Nah. Sing lanang iki, sing wedok iki. Lambine kan kembar gol. Ngono. Heeh. Alah, alah. Sing marane ning omahku wingi. Sapa? Iku. Endi no? Kami. Iya piye? Hei wong wedok entek kopi telung gelas ya. Iya wong Gusti. Wong Gal dudu Gal. Dudu. Dudu. Lah ndi? Aku niteni yo. Iki lho Gal ngatene Gal. Iki apa Gal? Lah iya. Iki lho cahe Gal. Iku cahe. Alhamdulillah. Sing lanang kaya wong batangan iki lho. Ketara. Ketarane apa? Wong Rembang kan neng andeng segoro Gal. Gaweane nek wong Rembang kan biasane golek pesisir menyang golek urang nang segoro ora ana wit-witan. Ora ana wit-witan kan hawane panas. Terus ape kandhan. Toro wong batangan. Ape kandhan. Ape kandhan nek anten nang ireng. Ngomong sapa? Aku gak kandha, aku ora kandha nek nang batangan iku kan akeh segoro. Ya akeh segoro, biasane pesisir kan ora ana wit-witan. Ora ana wit-witan. Ora ana adem-ademan. Sengengene tembus panas. Lah iya nek kepanasan nah. Terus berarti nganten lanang awake ya bejo entuk bojo kene. Lah iya ya bejo ya bejo. Kowe kan niteni nek nganten lanang iki jarene wong batangan. Ya batangan. Lah mengko wong batangan iki biasane pinggir pesisir. Pesisir-sisiren ning tambak. Tambak. Ora ana wit-witan. Ora ana wit-witan. Ora ana ayupan. Sengenge tembus. Lah iya berarti nek awake kesinaran sengenge terus berarti nganten lanang awake. Bejan tok bojo kene. Apik jodone berarti meningkatkan taraf hidup. Moga sedekane. Ya melu dedonga wong pe karo aku sing ditimbali Mas Gendon Mas Sender. Pujekno ngantene muga-muga iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Tercipta keluarga yang bahagia. Nduk anak wedok landul anakku lanang sing dina iki lagi dadi nganten aku seneng nggih winginane ketemu aku nang omah wah le ngendi le omong akeh mulane aku seneng banget tak kei cekelan tak keane sangu ngantene neng nek sangu duit wong aku ora duwe sangu wujud bondo aku ora duweni alah apa sing kaya sangu apa? Tak nggur pene ana sangu, sangu ilmu. Ilmu apa? Ilmu kuwi akeh Mas. Cewek pinter. Pinter nggon ndi? Lho, nyatane apa perkara HP terus iso entuk bojo? Gene komputer pirang-pirang saiki kok. Iki piye perkara HP? Oh, berarti cinta dalam HP. Cinta Facebook. Ya, iki tak kanyane sangu. Upamane sampeyan nyonto sing apik. Nyonto Mas Gendon apik. Alhamdulillah. Nyonto Mas Sendor apik. Ning tak jaluk aja nyonto aku karo mbokmu ya. Ngono. Iki ya wis ngaku dhewe ngono. Maksude piye mboke kok ora dicontoh iku karepmu piye? Wis ngono ae. Aja akeh-akeh piye? Nek nyonto kowe kepiye? Halah yo iya. Seram mudeng blas cahe. Lah kowe mudeng piye? Lah nek nyonto mogol kan roba rabi ngono lho kok iso. Maksudnya peng pindho? Ora trimo pindho iku kok sing ketok yo gol. Lho yo ngono lah lali aku. Malahan yo gol yo. Lah ya berarti kan nek ora itu apa iki? Nek nyonto Mas Gendon. Mas Gendon apik. Apik. Nyonto aku. Piyayine lembah mana? Lembah mana? Setia karo bojo. Bojo setia. Pangapunten. Setia karo bojo kok wong bojone tinggal terus kok.
Lah wong nyantene nyambut gawe. Nyambut gawe ngetoprak kok. Lah iya maksudnya dak mbok tinggal, masa bojomu mbok gendong terus. Nggih pangapunten kawontenan niki. Setiap karo bojo. Nek entuk kaya sak sok. Sok ngekeki ya sok ora ngono. Ya ora pareng ngono. Aku ya padha. Nek nyonto monggo karo Mas Gendon utawa Mas Sendon. Aja aku nyonto aku tukang golek ungker ya. Lah kok ngono? Lah omahku ora alas sik, gol mbok kon nyonto aku engko nek wong iku wis apa ning gone segara iku wis panas mosok mbok kon urip ning isor alas neh. Ra ono aupane ben ora. Ben ora bejo, ben ora kene. Ayo ngomong ngene iki. Ya kaya saya tak omongke muga-muga langgeng. Amin. Rumah tangga ben iso harmonis, harmonis. Rumah tangga ben iso bahagia. Bahagia. Aku masalah lali asmane sing kakung. Nek sing wedok aku jeling. Sopo? Sapa? Sapa kok Mbak As yo yo. Apa sapa jeling? Ben bentin, aja kandakno. Aja kandakno. Salah enggak awan gak budal yo. Heeh. Mulane enggak awan salah gak budal. Black sweet. Black sweet apa? Black sweet iku hitam. Black iku hitam, sweet iku manis. Ya aku iku hitam manis. Loh, asmane nganten kok. Lah iya. Lah iya, asmane nganten kan omahe mbatangan. Ane kan sengenya ning pesisir.